Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Eling-eling sira manungsa jaler estri enom tuwa saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalan saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalan timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakale mati diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli tumpakane kereta Jawa rudha papat rupa manungsa jujukane umah dawa tanpa bantal tanpa kloso jujukane umah. Assalamualaikum Pak. Ya niki kali Pak sinten niki? Nurkoli. Oh, ketua ting mriki. Napa? Oh, ketua adat. Niki acara napa niki, Pak? Niki acara ngirim pandungo ling Mbah Garoto arep hajat. Oh, nikahane putra. Oh, berarti adate nek ajeng nikahake kirip arwah leluhur sing cara carane mbah-mbahne ngoten niku. Niki cara-carane wong iki bekti kalian tiang sepah kali. Oh, nggih. Berarti mriki niku mayoritas NU niki nggih. Kadose wong kok. Oh, nggih. Nah niki pun ajeng dimulai napa dereng niki? Entos sing nggih. Mungkin nek sing pun mriki mangke langsung nek mulai nggih. Pokoke niki jenenge wong undangan niku manut. Oh, nggih. Wah, ampun kathah niki nggih. Niki sekitare sak desa napa? Ya sekitar ya kurang luwih nek cara kirang ya sekitar 150 kurang sithik lah. Oh, nggih. Nggih, monggo nek pun ajeng dimilai pun bareng riyen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Luwih lara luwih susah rasane wong ana neraka dicawisi kondo geni labang geni ula geni Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Eling-eling sira manungsa jaler estri enom tuwa saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalan
saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakale mati diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli diselani penganggon putih yen wis budal ora bisa muli